Wah. Ora pati nduga mono. Kaya ngene lalakone Ngaratu. Mandharaka wah. Ora ana gunane meneh nggonku urip ning alam padhang. Tekadku niatku nggonku kepengin nyengkuyung marang lekase para Pandhawa mergo pancen miturutku Pandhawa kuwi becik luhur bebudene. Jagat iki ora bakal kleru nggone milih para Pandhawa. Ya, nggih, Pandhawa. Kowe padha mukti ya, kowe padha mukti ya. Kowe padha mukti aku tak golek dalaning pati, nggih. Oh. Aku ki wis tuwa. Ragaku ki ringkih. Wah, lah kok dadi aku. Wah, mila awakku dhewe lah kok ora tekaning pati ngrasake tatu ya ora. Apa mergo aku isih kedunungan Candha Birawa? Candha Birawa, metu saka ragaku kowe. Wah. Bopo. Buta Pandhawa menang. Iya Bopo. Bopo njaluk ngapura Bopo. Wah. Candha Birawa ana dawuh apa Bopo? Oh, lah kok ngracut marang aku. Kowe tak jaluk lunga saka papan kene. Lunga kepiye? Kowe tak jaluk lunga saka papan kene, Candha Birawa. Dasare apa luputku apa dosaku apa Bopo? Lah kok aku teko dadi mbok tundung minggat saka kene. Kowe ora sak melu aku meneh. Kowe ora sak mancing ning jagatku. Kowe ora sak ngayomi marang Nalendra Mandaraka. Wis ora ana gunane. Lho, aku arep golek dalaning mati. Lho, Bopo. Aja kaya ngono nek sampeyan nundung marang aku urip karo sapa? Kowe bangsaning prajineman tak kira. Kowe bakal iso urip yen to tanpa mancing ning ngangganing Prabu Salya. Bopo. Aku njaluk ngapura, aku njaluk urip Candha Birawa minggat. Bopo, aku njaluk urip minggat. Wah. Oh. Aduh. Aduh, Bopo njaluk ngapura, ora ana pangapura kowe. Ayo, ono gunane apa? Kon minggat ora minggat kowe. Oh. Aduh, Bopo. Wah. Ya wis tungkara jagat Manik Raja Dewaku. Nurwanggi. Paman Patih Arusengguni. Paman Patih Plasa Jenar. Paman Patih Arusuman. Ayo dadi kaget pekenira si Paman Patih Arusengguni wonten sira ingsun piji wenten ngajengan pandira. Paman Patih Arusengguni. Kawula ana ning nggih Dewaji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Mrateng Delahan. Gusti kula Sang Nata anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jakawitana. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih kepareng paduka miji dhateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan. Saestu ing jawi sanget damel kwatosing manah pindaran salomba pinanjering alun-alun. Kumitra caruk maras. Nanging cemeplong raos sing manahipun kang paman sareng kula sak pejagong kelawan paduka lan nampi pandangu paduka. Manahipun kang bapa tebih saking raos kemarasan nggih Dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Jakawitana marang kula nyadeng dawuh kawula ana nggih. Katiparan jeneng para paman Patih Arusengguni ingsun percaya. Lan ingsun pitayuna dadi batal wakil ingsun. Marata diage paranata tata rakit kawarajan negara Ngastina atur nuring panjenengan ingsun samandhapun jenengan ingkang karempin Paman Patih Arusengguni. Nuwun inggih nggih paduka menawi paduka dangu dhateng kawontenaning kawarajan wonten negaring Ngastina nggih. Para kawula samya sayeksa kakati akare luring nusa bangsa tuwin negaring Ngastina. Mandhapipun dumateng para abdi prajuritan ing boten kendhat nyenyetan sagladen olah kridhaning kaperang.
Sawanci-wanci Praja Paduka anak Prabu Jaka Pitana katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca Paduka. Anak Prabu Jaka Pitana nggih kaparing ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih. Ya jagat pangesungkara. Paman Haryo, kula wonten timbalan. Teka damel bumbung lan damel marem. Jasing manah ing putra Jaka Pitana. Sareng kula tampi pangatikan Paduka yejeng antuk paman Pati Haryo Sengkuni. Boten langkung pakaran kang utama wedhen takno selawase urip paman Pati Haryo Sengkuni. Menapa ingkang sampun Paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nggih kawula ana ninggih. Lur wangge pupur ban. Pupur ban turno, pupur baring saka lima. Sawo Paduka pupu depan turun ke putra Jaka Pitana katuraken pambagya raja mukya kunjung tur karsa Paduka pupu depan turun saka lima pupu depan Ubayana lole kena swaru gempal manyar-manyar doneng dungkel marana alas sati wanah inggih kasih boten ngantuk nggih arep delok wayang sore-sore wis ngeliyap niku nek cara nek mboten pardi mboten turu sore-sore. Nyun ngapunten kula ngaten mriku kula kangen gojek kalian para kanca-kanca mriku. Kakang Durna mbok ya ora gawe kaget atiku to Kakang Durna. Sing kaget ora mung sampean Dik Pate, wong semene kaget kabeh. Oh nggih. Nggih. Lah mbok sesuk mulih niku nek arep ngagetke ngopo niku omong-omong. Oh ngagetke ngomong-omong, tenan ora sida kaget. Sampai niku malah prayogane nek ajeng kaget, wau sadurunge kula omong. Dadi sakniki pun mboten kaget, ngaten. Lucu Kakang, lucu dengkelmu mlapat. Nggih. Matur nuwun nggih, matur sembah nuwun, maturaken gunging panuwun wonten Paduka Prabu Jaka Pitana sampun kastu. Nimbali dhateng pisanipun ingkang Bapak ing Sakalima. Pambagya raja sampun kula tampi damel bombong tiasing manah ingkang Bapak ing Sakalima. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa. Laksana taklim kula mugi katur wonten ing ngarsa Paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih. Pupuk nebantunu sampun kula tampi. Damel bombong tiasing manah mboten langkung kaprayogan lenggah Paduka Paman Sakalima. Nak niki sampun boten kirang sekeca nggih sowan kula. Kula nak. Prabu diri Kakang Prabu Karna, Kakang Adipati Karna ing Ngawangga, Kakang Basusena. Sareng Paduka kula ngaturaken asung pasegan para krami kunjung wonten ngarsa Paduka Kakang Prabu Karna, Kakang Prabu Basusena. Niwangsa semana kang adilunuwe. Ana sasmentaning sun jagat wong bamana langgeng sinunggih datanawrat. Kula ana ninggih Yayi. Kemareng Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Amiji dhateng pisanipun ingkang raka ing Ngawangga. Pun Suryatmaja nggih kula pun Surya Putra. Sampun damel bombong tiasing manah kula. Teka Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana misungsungaken asung pasegan Manakrami. Sampun kunjuk wonten ngarsanipun Kang Raka. Mboten langkung kendela sami-sami Yayi. Sampun kula tampi. Tadha Paduka mawantu-wantu damel bombong tiasing manah kula. Mboten langkung kaprayogano sampun mboten kirang sekeca. Kartomarma wonten dawuh padha tatanen barisan Kurawati bulunge padha gantung sibu jenenge Suradya babarake wigatri pasiwakan inget niki menawi sampun Paduka dawaken Koko Prabu mboten langkung ngrayipun Kartomarma menawi saged cumadung dawalan ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Astina kawula ana ninggih. Yo Kartomarma gawe bumbung. Iya enak. Nur pangge Kanjeng Rama Prabu. Kanjeng Rama Prabu salyang Wantaraka. Sewu lepat aturipun Kang Putra Diageng pangaksami kantos sarandhet ing kula ngajari rawuh Paduka. Namung pamujinipun Kang Putra rawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu salya rawuh wonten karing estu mugi kinandenan karaharjan Rama Prabu salya. Ya jagat pangesungara ayu Bathara jagat Pandendra Jaladewaku. Ya
Walah dalah. Yo. Iki kene. Anak Prabu Jaka Pitara iki anak Prabu Duryudana. Mboten dadosaken sujening perkawis turta manahipun Kang Rama mboten mesgul ing penggalih jenyatanipun sinaosa randhan nggih paduka ngacarani sowanipun ingkang bapa. Nggih. Namung kula saged ngawonten kados mekaten ingkang mampyara. Walah. Menika kok para nayaka Punggawa Negari Ngastina sami ngginakaken rasukan werni abrit menika. Wah, elok-elok. Nggih. Kula malah pekewu lho, Nggih. Hebat perkawis kados pundi? Kancane ngangge abang kok kula ngagem coklat piyambak niku. Kula nyuwun mangapunten, Nggih. Mboten dadosaken merupa. Jenyatanipun raos pasederhan lan kekadangan katresnan paduka ngambira kepunden kula tansah sumeket wonten ing manah. Mekaten. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi katura inggih, Nggih. Sampun kula tampi damel bumbung dasing manah kula. Rama Prabu. Lah nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Kula wonten paring adhawuh. Sampun ngantos kula kanggep lancang lan sampun ngantos damel kuci wae manah paduka anak Prabu Jaka Pitana. Wontenan kula wantun matur ingkang kados mekaten menika mangke. Kula menika namung badhe ndangu kok nggih. Kula menika namung badhe nyuwun dawuh paduka. Kula menika namung badhe nyuwun pangandikanipun anak Prabu Jaka Pitana menika saged nemahi lan numusi dhateng menapa ingkang dados wigatosing pasewakan lan kenging menapa pasewakan Negari Ngastina sak mangke teka nimbali dhateng pisanipun ingkang Rama ing Mandaraka kula tak nyuwun dawuhipun nggih anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat Pangestungkara Rama Prabu Salya kula wonten timbalan nggih. Paman pati harus sing pundi? Kula wonten dawuh nggih. Bapa Pandurna. Kula wonten dawuh. Nuwun sewu, nyuwun pangapunten. Estu kemawon tanpa kula matur wonten karsa sing andika samping sami rawuh. Mesti kemawon sing andika sami sampun sami pirsa menapa ingkang dados legetaning manah kula. Wonten kula gadhahi pasemon ingkang sajak kuciwa ing manah Sungkawa tiasipun Kang putra Punjaka Pitana. Rama Prabu kula nyuwun dawuh. Lho, mangke riyen paduka anak Prabu Jaka Pitana mriku dereng maring dawuh lho nggih. Paduka dereng maring dawuh menapa ingkang dadosaken dasar sabab saha jalaranipun paduka anak Prabu Jaka Pitana nggadahi pasemon ingkang sajak sunturut gwayanipun menika kula nyuwun dawuh. Lah paduka mawon dereng medharing sabda pangandika. Lah kula menika badhe matur menapa? Nggih. Sing cetha to nggih panjenengan menika. Menawi paring dawuh menika, nuwun sewu menika dipun rawuhi dening Ingkang Rama Marasepuh ing Mandaraka. Inggih menika pun sinuwun Prabu Salya. Nggih. Sampun ngantos sing sak mangke damel kucem maraos sing manah lan damel kuciwa sak lebeting kas sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka krana paduka mboten paring dawuh menapa ingkang dados legetaning manah paduka. Mangga kula aturi paring dawuh. Inggih nggih. Babar pisan ingkang Rama badhe nganglungaken jangga nilingaken karna nyuwun dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana. Napa melih sing ajeng kula penggalih? Napa melih sing ajeng kula gagas kejawi boten tangguh malih? Lan para sata Kurawa taminipun Kang putra Punjaka Pitana inggih boten tangguh malih badhe mapak tumekaning jakaning jagat kodrating pepesti perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Winangun. Rama Prabu kula mriku bingung rinten pantaraning dangu kula mriku kuwatir kula mriku ajrih menawi ngantos bincang para Pandhawa kudu saged ngawonaken sangyaring para sata Kurawa temah para Pandhawa ancik-ancik kamukten lumantar kuwandaripun Kang putra saking para sata Kurawa ingkang kula manah-manah ingkang kula angkah ingkang kula jangkah saben dinanipun mriku kados pundi serananipun para Pandhawa saged nglasah dadi babatan pacing nalika perang Bratayuda wonten madaning Tegal Kurukshetra.
Oh, mekaten. Nggih. Oh alah nggih dados menjelang niku namung ngajab dumadining merang Bratayuda ngaten. Mboten. Kula menika mboten ngajab sapa sing sudi perang, sapa sing saguh perang. Nger. Lho dawuh. Nuwun sewu. Bapa turu kados pundi? Bojo kula pun wilu ta nembe mandhap. Liripun menapa? Dedake telas kala wau. Kakang Duna kok nyelo-nyelo. Guruna. Kula wonten jawuk. Menika rembug wigatos. Nggih. Lah kok paduka malah nyelo-nyelo aturipun Kang Putra. Nuwun sewu. Menawa sampun boten betah lenggah teng negara Gustina, menawa sampun betah lenggah melu karo para sata Kurawa, apa wis ora saguh mukti wonten kesanipun Kang Putra Punjaka Pitana. Lho, liripun nggawa bojo ora tatat. Nyun ngapunten nggih, nyun mapunten. Pun kula tak mboten ngiguhke napa-napa. Kula tak mboten matur napa-napa. Nggih, nyun mapunten kula ngakoni lepat. Menggirian nggih sanes bojone Durna sing dirembug. Nggih. Nggih. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten ngajab dumadining merang, inggih kula mangertos awit paduka menika nuwun sewu. Sajak mesguling manah menawi ngantos dumadi perang gedhe menika. Nggih. Lajeng mesti kemanun wonten jalaran lan sababipun nggih. Perang Bratayuda menika dumadi saderengipun merang menika lumampah menika miturut kabar ingkang kula tampi menika kedah wonten Duta Agung. Lah menika nggih badhe kula suwunaken pirsa dhateng ngarsa paduka. Lah rak ngaten kecandhak perkawisipun. Nggih. Sasampunipun Duta Agung saking para Pandhawa. Mbuh agunge saka ngendi kula ya ora ngerti. Sing diagung-agunge niku napa kula niku ya ora ngerti. Pandhawa wanine mung utusan karo wong tuwa-tuwa. Lho, sinten? Tiang sepuh-sepuh sinten? Dewi Kunthi kalih Prabu Drupada. Niku nek mboten wong tuwa-tuwa napa? Nggih, nggih. Menika pun agungaken kalian para Pandhawa. Lah nggih, Duta Agung tumrap para Pandhawa, nanging tumrap Duryudana menika duta ketibal. Lho. Liripun menapa? Pandhawa niku ora duweni watak satriya. Kena ngopo yen arep nanjing negara ndatah utusan karo wong tuwek-tuwek. Kena ngopo Pandhawa prapta mriki piyambak. Nuwun sewu garek. Nggih. Tepate apa? Aku ora dijaluki iguh ora apa-apa. Malah penak, ndelok ki penak kok. Iya. Ngrungake tabuhan kuwi penak tenan. Karo maido wong mayang kuwi penak tenan. Aja dipaido to Kang. Kula niku arep ajeng mayang sewengi niki tok. Nembe pisan iki teng mriki niku. Wis ora idep apa. Aduh. Pokoke sampean le mbusana besus lho Dik Patik. Nggih. Wis wangun apa gayamane Sala wis lawas. Jarike ya jarik lawas. Tagene lawas, kerise ya lawas saka Mbah Gati. Iya, anu nggih. Ning kok kalungan pot. Pot kok nggo kalungan. Niki wong tuwa-tuwa niki napa milih kula tundung sing kedaton. Mboten nggih, nggih, mboten. Nuwun sewu, kula mriku badhe nedeng gineman kaliyan Rama Prabu Salya. Nggih, anak Prabu wonten dawuh. Dipun sulani mercon riyen nggih. Iki anggaran saka ngendi Kang? Embuh. Kok napa nganggarke mercon barang? Yoga ora tak bayar, dagelan ora tak bayar kok. Ah sampean iki kok ora. Napa ingkang dipun penggalih saking Duta Agung saking para Pandhawa? Jernyatanipun paduka anak Prabu Duryudana niku sampun saged nundung miwah duta kapisanan lan duta kaping kalih saking para Pandhawa gagar wigar anggenipun nanjaken negari dhumateng paduka anak Prabu Jaka Pitana. Menapa paduka Rama Prabu dereng pirsa? Menapa? Kula sampun nampi nawala saking para kadang-kadang kula ing wiratipun para Pandhawa. Nggih. Bilih samangke para Pandhawa badhe angutus duta agung ingkang pungkasan
awit duta agung saking para Pandhawa niku wonten 3 ngramban. Inggih. Lah lajeng sinten ingkang pungkasan? Miturut nawuh ingkang kula tampi. Duta agung ingkang pungkasan menika boten sanes jauh namung Koko Prabu Padmanaba inggih Koko Prabu Kresna ing Durwati. Pramila kumesar ana sing manah kula kados pundi samangken kula badhe ngadepi pratanipun duta agung mriku. Walah jagat pangesungkur wayah Bathara jagat. Ameng kali anak kula Ndrawati kok sampean mriku ajrih lho nggih. Nggih. Ameng kali sireng kok panjenengan mriku ajrih lho. Kakang duna. Mboten ajrih kados pundi. Prabu Kresna mriku Kyai Lantip Panggraita. Kyai Wasis Waskita ing Ngesti menawi ngantos sak mangke kula kajlumprong lan negari Ngastina kula wedhi Indraprasta kula pasrahaken kondur dhateng pangesipun para Pandhawa. Para Sata Kura kedah mapan dhateng negari pundi? Wah, lah jebul arek ing Rembag menika namung mekaten to nggih. Mengiriyen. Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kok kuwatir menggalih babakan kahanan keprajan. Paduka anak Prabu Jaka Pitana kok kuwatir menggalih babakan Kurawa arep urip nang endi, Kawula Ngastina arep urip nang endi. Nuwun sewu. Kula aturi mas pausaken ingkang Rama ing Mandaraka. Kula menika tiyang sepuh lho nggih. Kula menika wong tuwa. Kula niki wis tuwa, kula niki wis nuwun sewu. Sampun boten mantes jalaranipun menika kula niku wong tuwa bangka tuwek keklek. Menawi kula sak mangke taksih mengku kebawat keperintah negari Mandaraka, kula niki pun tuwa, kawula kula saya akeh, kula niku pikiran kula niku saya kebak. Malah mungkin namung sasar susur buyar anggen kula mengku sangganing para kawula sak negari Mandaraka. Lah wondene menapa kula matur kados mekaten menika kula wau, kula nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Menawi midhangetaken lan menawi ndaraturipun ingkang Rama lho menika. Negari Ngastina lan Ngamarta kula atur konduraken dhateng pangesipun para Pandhawa. Lajeng sak mangke Kurawa, inggih paduka sakadang Kurawa badhe mapan wonten pundi? Nyuwun sewu. Kula lila lereh keprabon nggih. Kula lila lereh keprabon. Negaring Mandaraka kula aturi nglenggahi paduka kula aturi madheg nalendra wonten negaring Mandaraka nggih. Nyuwun mangapunten Nyai Prabu. Paripeksa ingkang raka ing ngawangga majeng anggen kula sowan. Kakang Prabu Karna Kadiwaran. Nyuwun mangke. Kula kok rada bingung. Bingung liripun kados pundi? Nuwun sewu to. Menawi cara kula pundi wonten nalendra ingkang lila negaranipun dipun pasrahaken. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, kula matur kados makaten menika awit jejer kula menika ugi nalendra. Nggih. Kula ngraosaken kula ngemong sangjaning para kawula dasih. Kula ngraosaken mengku mimpin wonten sawijining negari. Pramila kula saged matur ingkang kados mekaten. Nuwun sewu, kula kok ngeman dhateng derajat paduka anak Yayi Prabu Jaka Pitana. Ngemanipun menapa? Paduka menika nalendra Gung Binetara arikala badhe lenggah wonten negari Ngastina menika mawi srana ingkang rekoso mawa pangorbanan ingkang ageng tumrap sanjaring para kawula. Nggih. Nanging kenging menapa sak menika negari Ngastina namung teka dipun masrahaken semprung dhateng pangasipun para Pandhawa. Lajeng paduka menika nalendra Gung Binetara kok trima mung nglungguhi dampar silian. Paduka menika nalendra lho Yayi. Paduka menika ratu kedah nglenggahi bawa leksana menapa badhe kasembatan lan menapa sak mangke mboten badhe damel kucem asmaning paduka Yayi Prabu Duryudana. Ning atasipun nalendra kok mung nglungguhi negara silian, nglungguhi dampar silian menika nuwun sewu. Kula ngeman dhateng derajat paduka Yayi Prabu Duryudana menika ingkang ping pisan, ingkang kaping pindho nyuwun sewu.
Walah, kula kok ngrumangsa, kula niku rumangsa kula rumaos dada kula menika dipun kilani dening Paduka Yayi Prabu Duryudana. Liripun menapa? Ngastina menika tasih kagungan senopati. Ngastina menika gadah senopati inggih kula menika senopati negari Ngastina. Kenging menapa kula mboten dipun utus manjer gendera perang. Ngecak perang gedhe Bratayuda mengsah Sangyapura Kadang Pandhawa. Nuwun sewu, Blaka Suta kula mesgur. Kula gelo. Kejawi saking menika menapa? Kula sajak sampun boten pun pitados dening Paduka Yayi Prabu Jaka Widana malih. Awit menapa? Paduka Yayi Prabu Duryudana menika langkung mijanget mewah langkung pitados dhateng ngendikanipun tiyang sepuh ingkang nuwun sewu lho menika amin sewu. Midhanget dhateng panjenenganipun tiyang sepuh ingkang boten nggadahi kekiyatan menapa-menapa. Liripun menapa kula matur mekaten. Wong tuwa niku sing digunakake dasar sing digunakake menika namung paseduluran. Sapa wong tuwa sing ora ngajap antarane para Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun. Nuwun sewu sejatosipun atur ing kados menika. Mekaten menika kula namung nutupi dhateng karingyanipun wong tuwa menika kula wau. Pangandikan kados ngaten menika kula namung nutupi dhateng karinggane tiyang sepuh awit mboten saged malih nindaken paperangan Yayi. Dodo mundhap lir kinentap duka yayasine pinetra kocak ngondarandir Jojo bang mawinga-winga yen sinaben marang sagedheng. Walah jagat pangestu rayu Bathara jagat. Karna. Karna. Kula wonten dawuh Rama Prabu. Walah keparat. Dakik-dakik ucapmu kaya ngono ning ngarepe anak Prabu Duryudana. Apa kowe ora mawas? Apa kowe ora mikir aku ki sapamu? Aku iki apamu? Lho, piye to iki? Nuwun sewu Kanjeng Rama menawi nuwun sewu menawi mboten apal dapukanipun niku benjang melih tanglet kalian. Iki parat wong tuwa nggo dolanan. Karena iki rembug wigati aku tak omongan karo kowe. Iki kados pundi? Walah. Aturmu ingkang akeh-akeh kaya mangkono mau gawe wirangipun Rama. Merga kowe wis gawe wirangipun Rama, ayo tak larak metu jaba wae. Ayo. Niki pripun niki? Nah niki kok malah para priageng-priageng mun sami kesah niki pripun? Kajengipun. Wah, lata. Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Kula rada marem. Kados pundi? Kula nggadahi rasa lan kula wiwit nggadahi anteping tekad. Awit Kakang Prabu Karna ingkang sakmangke badhe nyengkuyung dhateng lekasipun Kang Putra. Mekaten. Nuwun sewu nggih. Kepareng mingset sawetawis anggen kula sowan awit kula mireng ala ing Sangya para kawula dasih. Ingkang sami ngandhakaken bilih Duta Agung ingkang kaping 3 inggih Duta Agung kang pungkasan sampun tumedhak wonten negari Ngastina. Kula aturi tata-tata samapta ing gati sawegeng diri nggih anak Prabu. Paman Durna kenging menapa? Midak piring nggih ngapunten. Mbok nggih ngatos-atos ngapunten. Kula kinten nek niki niku asbak. Bul kok parcitan. Lemper komplit. Ngaturi sugeng rawuhipun nggih. Nggih. Sowan kula Raharja. Nggih lho pengirian nalendrane niku nika sanes kula. Lho lah kok panjenengan dangu kalih sowan kula. Ngapunten kok nggih rembangane mboten ngomong. Oh iya. Ya jagat pangestu karo. Piye?
ayo Ki Amang. Panjenengan menika kalih ratune kok kaya ngoten. Wah. Ya jagat pangestu kula. Yayi. Nuwun sewu. Yayi Prabu. Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu Duryudana. Wah, jagat pangestu kula. Yayi Prabu. Yayi Prabu. Jagat pangestu wonten dawuh. Nuwun sewu panjenengan menika sumurup kula sowan wonten kedaton negari Ngastina kok sajak bingung raos sing manah menika. Mboten. Wah. Mboten kinten babar pisan sesembahan kula tiyang agung Ndorowati sampun rawuh duta agung ingkang pungkasan saking para Pandhawa sampun kemareng rawuh tedhak wonten negari Ngastina. Wah, mbok ampun ngaten. Kula kados mekaten niku namung netepi dhateng menapa ingkang dados panyuwunanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Nggih. Kula rawuh, kula wonten dawuh. Sarawuh patungan Jengkaka Prabu Ndorowati kemareng kula ngaturaken budya pangarsa mugi kunjuk. Nokno nggih sampun kula tampi kaprayogaken sampun boten kirang sekeca. Nggih wilujeng rawipun. Lho kok diambali melih. Lho kajenge marem. Nek cara kula niku dipindho men rada kacek. Oh ngaten nggih. Wilujeng rawipun. Nggih, Raharja Seman kula Bapa Durna. Nggih. Salam taklim kula katur nggih nggih. Nggih, sampun kula tampi. Prayogaken sampun boten kirang marayogi. Kok ora Bu, kula wonten dawuh. Nyuwun papunten kula najaken bab perkawis wigatos Paduka rawuh wonten negari Ngastina. Nggih, kula wonten timbalan kados pundi? Menawi ingkang dados darunanipun teka samangke sengkan-sengkan datan pupuyan rawuh wonten negari Ngastina wonten wigatos menapa? Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat. Malah dalah. Kula kinten menawi Paduka Yayi Prabu Duryudana menika anggape tuwin andhahar, tuwin anyu rasa nawala ingkang sampun kula aturaken. Nawala ingkang sampun pun aturaken Saptari kapengker ingkang pun tapak asmani dening inggih kadang kula ngamarta inggih menika pun Yayi Prabu Puntadewa. Kula kinten menawi nawala menika Paduka bika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kok Prabu kula wonten dawuh. Wontenipun kula matur mekaten menika namung sinamuning samudana. Oh mekaten. Nggih. Menapa malih Yayi kejawi kula menika nglampahi kewajiban lan tanggung jawab kula minangka pujangganing para Pandhawa inggih dinten menika kula madeg duta ingkang pungkasan ingkang dipun utus dening para kadang-kadang kula para Pandhawa kinenanjaken kawontenan kerajaan negari Ngastina menapa kemareng Paduka paringaken kunduraken dhateng pangosipun para Pandhawa menapa malah negaripun kukuwi kula nyuwun pangandikanipun Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang saknyata sampun ngantos ing sakmangke pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika wola-wali jeneng nyatanipun Paduka menika Nalendra Sabda Brahmana Ratu. Kejawi saking menika sawan kula wonten negari Ngastina menika pun sekseni dening Jawata Catur ingkang sakmengke sampun parang nunggal sakrata wonten ing kreta Kyai Jaladara titian kula nalika kula sawan wonten negari Ngastina. Kula suwun pangandikanipun awit Jawata Catur inggih menika Iwang Pikula Narada Kanwa Janaka lan Iwang Pikula Rama Parasu ingkang sakmangke minangka seksi anggen kula badhe nanjaken kawontenan negari Ngastina pun pasrahaken menapa mboten lan menika minangka panentu lan menika minangka inggih menika niteni lagu menawi negaripun kukuwi teges Bratayuda kasembatan kosok wangsulipun menawi negara pun pasrahaken pun kunduraken teges perang gedhe Bratayuda wurung Yayi. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tar lan saking liap layape ngaluyup
pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati ya jagat pangesungkara Kang Prabu wonten timbalan boten kinten babar pisan wah dewa tumpun perkawis menika lho jauh kula boten wantun dolanan kula boten wantun matur ingkang wala wali pangandikan kula kaleresan meneh mekaten samangke kula aturi nyekseni kula boten ngukuhi negari Ngastina teges negari Ngastina kula wangsulaken kula kunduraken kula pasrahaken dhateng pangwasipun para Pandhawa lan sakmangke sengara kula goro sengara kula atur-dura awit atur kula menika pun sekseni dening para Jawata Kang Prabu Sang marudaya pak bolong kali codhe sapa sing gawe Kresna Sasinampurna kewajiban kita ngger Sasinampurna tanggung jawab kita Kresna yen ngono ulun sekseni perkara iki wis disekseni jagat yen to perang gedhe Bratayuda wurung ngger Prabu kula wonten dawuh kula pun midhanget piyambak kula pun sumurup dhewe yen to dewa catur ingkang nunggal sarata lan panjenengan samangke sampun kesah sampun loncat saking bumi Ngastina pramila sampun kantos satur kula masrahaken negari dateng pangusipun para Pandhawa sampun ngantos mriku pun pitados Lujau taunana windanana yen to durung glundhung mestakane Duryudana urung kasembatan Pandhawa ngukuk negara Ngastina bingung tiasing manah Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna inggih duta agung kang pungkasan nalika semanten amenggalih dhateng pambeganipun Nata Ngastina ingkang mengis pambeganipun Sang Prabu Duryudana ingkang kaya-kaya wis ilang kamanungsane mengeti lelakon Sang Prabu Jaka Pitana njabel pangandikane sinambi kecoh wonten panggoning Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna nulya nilaraken kedhaton negari Ngastina kocaping mangke Sang Rekyana Patih Harya Sengkeni ingkang wis ngawe sang jaring para Sata Kurawa dampyak lakuning para Sata Kurawa gemrutuk ngruyuk saliyaning Nata Ndrawati ayo ngruyuk Kresna dikrubut Kresna dikrubut ayo krubut ayo Kresna krubut ayo Kresna krubut Kresna dikrubut ben kapok sisan Kresna ayo krubut Kresna
dikerubut. Kresna dikerubut. Ayo dikerubut. Ayo kerubut, keroyok. Kresna dikeroyok, Kresna dikeroyok. Modar tenan Kresna. Wah, modar tenan Kresna kowe. Wis ora iso ngapa-ngapa tenan Kresna. Ayo sambat kowe Prabu Kresna Ndakawati. Ayo dikerubut karo Kurawa. Woi. Ora bayaran kok do mempeng. Oh, Prabu Duryudana pakartimu pancen sak ngisoring dlamakan kowe. Yo negara Ngastina wae dadi regejekan untale wae. Nggih, kula aturi sareng nggih. Gumun setahun jengleng serendeng kula nggih. Ih. Paman Prabu. Nggih, kula. Nggih. Napa kok kaget? Kok kaget kenging napa? Kula gelo kalian panjenengan Paman. Lho, gelo sebabipun? Kula menika rak nembe kemawon Tiwikrama, kula nembe kemawon dados buta ageng. Nggih. Lah kok pun ndaken kamurkan kula menika ora anggen kula ageng menika ora namung sekedap to menika kula. Ah, sampean menika. Anggen limrah mawon panjenengan gelo mergo sampean menika tesih enom nggih to nggih. Inggih. Lah nek kaya kula niki nggih wis tuwa ming arep ngopo ming kari karepe. Nek ora disurung-surung kaya-kaya ora ana kekuatane kok nggih. Panjenengan niku ngendika menapa? Mboten. Kula niku ajeng matur kalih panjenengan. Ih, matur babakan menapa? Le sampean kok iso tetek awit lho niku wau lho. Anak kula Ngastina niku kecoh teng ajengan panjenengan. Amit lho nggih, kula habu terus ngeten teng mriku niku wau. Panjenengan mriku nalindra kok saged tetek manahipun. Nggih sampun kewajiban kula kados mekaten kok Paman Prabu. Lho, kula niku nindakake kewajiban nggih. Kaya ngoten niku giri godane niku pancen enten. Ning kula paripaksa kawon kalian giri goda ingkang tumeka menika. Pramila badar anggen kula laku. Lah nggih mriku sampun nasib paduka. Oh lah inggih. Lah sing ajeng kula takonke, senes niku nek niku cetha wong semene gumun Kresna kok iso tetek karo sing dadi pambekane Ratu Ngastina ping pindhone Kresna iso dadi buta. Wah, luar biasa kira. Lembuk wau sing ditokke sing enten tembok ngomah niku.
Lah nggih wonten mriku nggih dipun pirsani saking mriki mawon rak nggih ketingal. Oh lha nggih. Nggih nggih. Nuwun sewu Paman Prabu Salya badhe nyuwun dawuh menapa? Nyuwun atur menapa? Bratayuda siyos to nggih. Pripun? Bratayuda niku siyos to. Lho, lah kirang mangertos. Ah, sampeyan niku ampun goroh lho. Iye. Kula tak takon menawi kula midhanget rembuking pasewakan niki wau anggere sampeyan mriku dados duta agung saking para Pandhawa, Bratayuda niku siyos to nggih. Lho nuwun sewu. Bab janganing jagat perang Bratayuda menika siyos napa mboten menika namung gumantung Gusti kang karya loka Paman. Oh, ngaten. Nggih. Teges dereng kantenan nggih Bratayuda sida napa mboten? Nggih, dereng kantenan. Oh. Nggih, nggih. Lah ning kesundi titine perang Bratayuda sida napa mboten niku rak kacena saged ketingal saking anggenipun panjenengan minangka duta agung nggih nanjaken kawontenaning negari dhateng inggih menika pun anak Prabu Duryudana menawi negara pun kukuwi teges perang Bratayuda menika sida nanging menawi negara pun balekaken dhateng pasipun para Pandhawa teges apa perang Bratayuda menika mboten siyos. Inggih pancen mekaten. Lah nggih. Lah kamangka niki wau negara pun kukuwi napa pun pasrahaken menika kala wau negari dipun kukuwi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah nek ngaten perang Bratayuda sida. Lho. Sinten ingkang matur siyos? Lho. Niki wau lho. Ingkang matur siyos sinten? Lho panjenengan. Lho, kula mboten matur menawi siyos ngaten kok. Paduka namung nanjaken menawi negaripun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida. Lah niki wau negara pun kukuwi napa masrahke? Dipun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida napa mboten? Sida mboten. Ah, mbok ampun men slamense to nggih, apa jenengan niku nalendra kok. Ampun, pun. Kula pun ngerti. Ah. Inggih Paman, nggih. Kula niku wong tuwa iso nyingkiri blegungan. Inggih. Lah saniki kula tak takon mergo perang Bratayuda wis kelakon. Wis bakal kelakon teges perang Bratayuda bakal sida niku kula tak takon nggih. Kados pundi? Sesuk sing menang sinten? Lho. Menang napa? Lho perang niku lho. Jroning perang Bratayuda menika ingkang menang menika para Pandhawa menapa para Sata Kurawa. Lho kula mboten mangertos. Sampun guru sampeyan. Nuwun sewu. Iye. Wonten ing cariyos-cariyos kapengker menika wonten tetembungan ugi. Iye. Sura Sudira jayaning Kanangrat Subrastolah tekabing Darmastuti. Menika werdinipun menapa? Menika werdinipun gampelipun mekaten. Iye. Sak digdaya digdayane barang kang ala ora bakal bisa menang yen to mungsuh barang kang becik. Lah tak takon nggih. Menapa? Teng mriki niku antarane Pandhawa kalih Kurawa niku sing apik niku Kurawa napa Pandhawa? Sing elek niku Pandhawa napa Kurawa? Sing elek Kurawa, sing apik Pandhawa. Lah nek ngaten nek perang niku wau sing menang niku sing apik nggih. Nggih. Lah nek ngaten Pandhawa to sing menang. Lho. Iya no. Mboten saged. Iya no. Kangen kula kalih sampeyan niku. Ya pun nek ngaten Pandhawa cetha menang. Nuwun sewu kula mriku mboten matur lho. Paduka menika wau nak nanjaken cariyos ingkang sampun kapengker to. Nggih nek digathuk kalih Kurawa kalih Pandhawa nggih nyambung mawon to nggih. Ayo ta, nggih to. Nggih kula nderek mawon Paman. Nggih, pun nggih nggih gojekan. Nggih. Pisan melih kula ajeng matur. Kados pundi? Kula tak matur kalih sampeyan. Matur anu paring jawab menapa? Kula titip anak kula. Sik nggih. Napa? Lampun limbukan ngaten kok nggih. Lah iki sampun pun kula tak kisah saking bakune kula titip anak kula Sedewa kali anak kula nggih anakipun Madrim nggih, Nger.
Swamya ngamrengan kadi karenane ngaswase yen ning marga malagung tumiring sang kandha wastrat leng-leng lalu angolati surya mangrang sang wayah belgek sadurita nuwun sewu kisana panjenengan rawuh teng pendopo pedukuhan Karang Kadempel nuwun sewu kula dereng manut dereng tepung karo sampeyan mbok kula nyuwun dawuhe panjenengan ki piyai saka ngendi sinten asmane? Ya Bos. Sampeyan ki sapa terus wong ngendi? Joko apa Duda? Nuwun mangapunten Ki Lurah. Mbok bilih jengandika nggih panjenengan Sang Ki Lurah Semar Badranaya. Sudi mestani dateng jasad kula. Kula pun sabda pailun. Sinten? Sabda pailun. Sabda paintu. Sabda pailun. Sabda pailun, Pak. Nggih. Sabda pailun. Ya nggih. Lah nuwun sewu. Panjenengan menika sinten? Kula niki abdine Sinuwun Prabu Salya. Ngaten. Abdine Sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka. Nggih. Lah nggih umur kaya kula ngeten iki nggih ajeng ndereke sinten ngaten. Ya nggih. Niku Ki Lurah Bagong. Heeh, Mbah. Nggih. Matur nuwun wis rawuh rene arep ming sambatan. Mboten napa-napa, ora apa-apa. Kula ki ndagel ora dibayar mboten napa-napa, mudet kula mon sugih kok. Nggih. Mboten napa-napa, ampun nggih. Nuwun sewu. Kiai Sabda Pailun wonten dawuh. Sampeyan rawuh mriki niku wigatine napa? Niki niku diutus Sinuwun Prabu Salya. Nggih. Kula kinen matur ngersanipun para Pandhawa ning kula mboten mboten pripun. Napa niku? Kula mboten tekan karep kula niku. Mergo kula niku ngrumangsani, Pak. Kula niku ngrumangsani Mas. Kula niku mung kawula cilik ngoten. Dadi umami ora anune sapa, Mbah? Niku lho ajeng matur teng Pandhawa niku mboten derajat kula niku mung kawula cilik ngaten. Kersanipun kados pundi? Bakenipun kula suwun panjenengan gethok tular teng para Pandhawa. Nggih.
bilih sinuwun Prabu Salya niku ajeng anu rawuh teng pesanggrahan Hupalawiya dhateng resanipun para Pandhawa ngaten. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kenjang ing alis risang mawe kandrung sabaran. Nggih. Lah nek ngaten dawuh nggih kula tampi nggih. Nggih, kula aturne teng Pandhawa. Nggih, lah nek ngaten nggih kula matur nuwun. Lah arep nanti mbak sampean ajeng nggih wangsul lagi ajeng napa? Lah ngeten iki kula pun kedambet damel nyambut damel. Nggih, napa sambutan damele? Nata. Oh, alah penata nggih, Mas. Nggih kula mengke kula aturne. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit Lurah. Bagong, apa Pak? Ature ngabdine sinuwun Prabu Salya mau kudu diaturke. Oke. Awitane ya piye? Ha iya. Kowe ora usah lunga-lunga kowe nengo kene wae. Aku dhewe tasing sowan Pandhawa tak matur wigatine iki mau Bagong. Oke. wis gumlewang ing imbanging cakra manci wis gagat enjing rame swaraning sato kekuluruk sesauran wetan coroting haruna Niwang Agung mugi ngayomana marang praja negara Ngamarta sak isine ora mengkata dhisik Kakang Semar ora pangling panjenengan dika Kakang Nayanta kowe ingkang adhep
prapta ning Datulaya Prajanegara Ngamarta. Wah, dipol kakangku. Semar kakangku. Ana wigati apa? Yen to pancen kowe duwe kabutuhan sartane kowe duwe repot. Aja kowe sing prapta mrene nanging para Pandhawa ingkang kudu sowan ana ngarsamu ya sowan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aja wigih ringa-ringa. Paringa dam. Ana wigati apa teko mapan ana ing Pesanggrahan Upalawe ing negara Ngamarta kene Kakang Semar. Kakang Semar. Mara paringa dawuh Kakang, Kakang Semar mara paringa dawuh. Mara diage ngendika wa? Anu. Mbelkek-kukek. Sadulita mel. Kakang Semar nggih, ampun kaget kula prapta teng Pesanggrahan Upalawe. Iya Kakang Nayantaka nggih. Merga wau kula goleki teng kedaton niku mboten enten. Lah kajena para penduduk sampun mapan wonten ing Pesanggrahan Upalawe. Kena sak perlu nenggo konduripun ingkang Raka ing Ndarawati ngaten. Minangka duta pungkasan, duta agung saking para Pandhawa. Banjur apa gandeng cenenge Kakang Manggeri. Niki wau kula nampi sowane abdi Mandaraka. Iya nggih. Nampi sowaning abdi Mandaraka. Niki menika pun sabda pailul ingkang matur bilih Sinuwun Prabu Salya sak mangke badhe tumedhak wonten ing Pesanggrahan Upalawe. Mangkono Kakang nggih. Ngaten menika. Yata laruta sanggeng kutha sang guru kula yantan mutusa sang Sri dereng ngantos maripun sami mbal wasana kasau rawuhipun nata ndara kajat kesangya para Pandhawa. Sinayang gelung mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta mboten nginten rawuhipun Koko Prabu Indrawati Nyai Prabu Darmakusuma. Wah, Crita Kresna kakangku Werkudara ya. Yo. Nuwun sewu. Kemareng kula matur Bratayuda siyos Nyai. Liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Yayi Prabu Jaka Pitana kuwi negari Ngastina, sinasa sak mangke. Negari Ngastina badhe pun wangsulaken dening panguwasipun para Pandhawa nanging sareng para Jawata sekawan ingkang ndereki lan laku kula. Oncat saking bumi negari Ngastina lah kok jebul tinemunipun. Pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menika pun jabel teges negari Ngastina pun kukuwi. Crita Kresna kakangku Werkudara piye? Iku ing rembug Puntadewa kakangku ya mbarep kakangku ora nyaruju yen to perang gedhe Bratayuda dadi. Nanging nalika semono aku wis matur yen to Werkudara ingkang saguh madeg Senopati. Ya.
Nanging dudu kuwi ingkang bakal ndak aturake lan dudu kuwi ingkang bakal tak dawake. Kakang Semar ning kene ngopo? Anu. Kula niku matur kalih para Pandhawa. Iya, babakan. Nggih, babakan sinuwun Prabu Salya sing ajeng rawuh teng pesanggrahan. Upalawe iya mriki. Oh iya. Yen mangkono padha lan apa kang bakal tak aturake, Kakang? Nggih, iya. Nah kula Sadewa kembar pinten tangsen. Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Perkara iki, perkara rawing Paman Prabu Salya ing Mandaraka samengko bakal prapta ning pesanggrahan Upalaweya. Pun Kakang dawuh kelawan Siadi sakloron ya Siadi kembar. Pinten lan taspen. Mboten. Kula wedi nek kalih sampeyan niku. Siadi sakloron ingkang kudu mapak rawuh Paman Prabu Salya. Sumbara mawalindru bumi gonjing ya jagat pangesungkur ora engko siki sapa iki tekono pawongan nitik saka penganggonmu kowe kuwi kawula nyuwun sewu nyun mangapunten sinuwun ya ana apa kowe nyegat kelawan lakuku isa dewe menawi paduka Sudi mestani dhateng kula awonten pewaran kula mriku kawula negari Ngamarta ngaten oh kowe kawula Ngamarta nanging samangke sampun pindah wonten ing lalatan Jawi Tengah utawi Jawi Madya Jawa Tengah ora usah basake Jawi Madya mekaten iya sapa? Kula pun Wardaya. Wardaya. Nggih. Iki kula pun Wardaya. Ana apa nyegat kelawan lakuning kreta titianing Nalendreng Mandaraka? Nyun pamunten kula pun utus dipun para Pandhawa. Ya. Kinen mapak dhateng pramtanipun Gusti kula ing Mandaraka Sinuwun Prabu Salya. Samangke anggenipun badhe tumuju rawuh wonten pesanggrahan Upalaweya. Kunjang ganjing langit ngelap-ngelap ngaton. Ler kenjange alis risang mawe gandru. Ora gawe dolanan mboten pancen suwanten kula niku mekaten menika kula. Kula dalu niki wau ngasta. Sadurunge kula ngasta kula nyepeng demung riyen.
Yo, derekno aku. Monggo kula dherekaken. Saking carita rikat lampahing rata ing pangangkarsa tumuju wonten ing pesanggrahan Upalaweya nalika semanten nata ing mandura Sang Prabu Salya ingkang datan pirsa dhumateng kawontenan bilih sampun pun begal dening para sata Kurawa wardaya ingkang kala wau matur bilih kawula negari Ngamarta sejati srayan Ngastina nalika semanten nata ing mandura kedatan prapta ning pesanggrahan Upalaweya nanging prapta ing pesanggrahan Bulu Pitu kagiat kadrukasan Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dwaring ingsun Prakudara Rama Prabu Salya kagiat ing tias wah lah parat kusik mangiriyen kados pundi nuwun sewu nggih kula menika pun boyongi dhateng inggih menika sawijining kawula saking negari Ngamarta nggih pengangga kula badhe pun boyong tumuju wonten ing pesanggrahan Upalaweya. Lah kok kula malah prapta teng pesanggrahaning para sata Kurawa menika. Kula prapta teng pesanggrahan Bulu Pitu menika jlentrehipun kados pundi? Nyuwun sewu sinuwun. Sengguni apa? Menika kala wau senes kawula Ngamarta ning menika kala wau serayan Ngastina nika wau Durmagati kula dandani kaya ngoten. Nika wau senes kawula Ngamarta nanging mriku serayan saking para sata Kurawa iblis lanat. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Kula jabrel tata basa kula. Kula jabut tata krama kula kalih panjenengan. Nyatane gunane apa tak basani panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang labuhan panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang pangorbanane wong tuwa kula rak sampun matur to aku rak wis omong Prabu Duryudana Ari kala sampeyan nampa praptaning duta agung kang pungkasan duta saka para Pandhawa negara Ngastina tak suwun supaya masrake kersane para Pandhawa banjur negara Mandaraka lungguh ana negara Mandaraka nggonen mukti kowe sakadang Kurawa nanging nyatane apa nanging nyatane apa malah Prabu Salya lah kok malah mbok begal pengangkaku arep ketemu marang anak-anakku para Pandhawa dulur-dulurku para Pandhawa wah lah kok aku malah wah kesasar lakuku iki piye ora sah nyanak-nyanak. Nyuwun sewu Rama Prabu. Sejati kula mriku namung badhe nyuwun senjata pitulung. Senjata pitulungan apa? Kula mriku namung badhe nyuwun panyengkuyungipun Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka
gandeng samangke perang Bratayuda sampun cetha lan terwaca bilih badhe kaleksanan. Yo. Kula suwun pambiyantunipun paduka nyengkuyung dhateng kasipun para Sata Kurawa. Apa sing tak sengguyung? Kula tak nyuwun pirsa nggih. Menapa ingkang kula sengguyung menapa ingkang sak mangke badhe kula aturi sak biyantu. Mboten wonten ginanipun. Kurawa menika watak angkara budi candala. Minjang perang Bratayuda tumapak menika namung badhe ngetingalaken sinten ingkang estu lair lan batosipun menika becik lan sinten ingkang lair lan batine elek. Ih, kula ora perlu kaya ngeten iki. Kula ora buta kaya ngeten iki. Walah, nuwun sewu nggih panjenengan niku anak mantu kula, anak mantu kula ingkang estu kula tresnani nanging kenging menapa? Kenging menapa? Wah, nggih paduka menika males budinipun tiyang sepuh Mandara kok teka damel giris manah kula nggih. Oh. Paman kados pundi? Ya nggih mboten pripun-pripun. Nyatane biyen sampeyan garwa Dewi Banawati niku janjane merga kleru. Kleru. Serti kandi ra ingkang pun incip. Neng malah pun colong kalian pun karena lele. Ampun ngawur, mriku Senopati Ngastina. Nggih, nika Senopati Ngastina. Kula nggih ngertos kok nggih. Sampun kula awat-awatane mawon. Oh. Kula putraning sun sire iku wis manci pisahan jenenge wang ya kuline ngarti becik sira ning mraja. Wah, ora pati nuga mono. Kaya ngene lalakone ngaratu. Mandharaka wah. Ora ana gunane meneh nggonku urip ning alam padhang. Tekadku niatku nggonku kepengin nyengkuyung marang lekase para Pandhawa mergo pancen miturutku Pandhawa kuwi becik luhur bebudene. Jagat iki ora bakal kleru nggone milih para Pandhawa. Ya, nggih, Pandhawa. Kowe padha mukti ya, kowe padha mukti ya. Kowe padha mukti aku tak golek dalane mati, nggih. Oh. Wis tuwa ragaku ki ringkih. Wah lah kok dadi aku wah miloro awakku dhewe lah kok ora tekaning mati ngrasake tatu ya ora. Apa mergo aku isih kedunungan Candha Birawa? Candha Birawa, metu saka ragaku kowe. Wah. Bobo.
Pandhawa meneng. Iya Bapak. Bapak njaluk ngapura Bapak. Wah. Candra Virawa ana dawuh apa Bapak? Oh, lah kok ngaracut marang aku. Kowe tak jaluk lunga saka papan kene. Lunga kepiye? Kowe tak jaluk lunga saka papan kene, Candra Virawa. Dasare apa luputku apa dosaku apa Bapak? Lah kok aku teko dadi mbok tundung minggat saka kene. Kowe ora usah melu aku meneh. Kowe ora usah mancing ning jagatku. Kowe ora usah ngayomi marang Nalendra Mandaka. Wis ora ana gunane. Lho, aku arep golek dalaning mati. Lho, Bapak. Aja kaya ngono nek sampean nundung marang aku urip karo sapa? Kowe bangsaning prajineman tak kira. Kowe bakal iso urip yen to tanpa mancing ning ngangganing Prabu Salya. Bapak. Aku njaluk ngapura, aku njaluk urip Candra Virawa minggat. Bapak aku njaluk urip minggat. Wah! Nyaluk ngapura ora ana pangapura kowe. Ayo, ono gunane apa? Kon minggat ora minggat kowe. Oh. Oh. Aduh, Bapak. Wah. Wah. Oh. Oh. Gunjing langit kelap-kelap katon lir kencanging alis risang mawe kandrung ing pukulun sampun mundhaken kamrukanipun Kang Wayah. Wah, mbayakena kaya ngono kuwi, mbayakena kaya ngono kuwi. Jeneng kita kuwi titah. Titah kuwi nggawa 3 perkara, siji mesti loro jedho, 3 kodrat. Utawa tibaning wayu kuwi wis gumantung marang apa kang dadi kersaning Gusti. Iya, kula namung badhe pados dalaning sirna. Dasare apa? Kula mboten sagah menawi mbelani watak Angkara Murka. Lho, kosike. Lho. Mbelani Angkara Murka kepiye? Bratayuda nek Mbayasida to? Ingkang sanjang mekaten menika sinten? Lho. Lire. Bratayuda siyos. Lho, kok bisa? Rikala paduka sakadang Jawata catur woncat saking bumi Ngastina anak kula mantu pun Jaka Pitana jabal pangandikanipun negari Ngastina pun kukuwi teman Bratayuda badhe kaleksanan. Wah, iblis lanat pancen ora. Elek. Saya wonten dawuh. Ya wis piye dadi ngapa mbok menawa pancen jangkaning jagat kudu kaya mangkono Bratayuda kudu kelakon. Nanging mangene ya ngger ulun bakal paring dawuh kelawan jeneng kita. Piye kados pundi? Perkara jeneng kita nggone duweni pambekan lan duweni tata trapsila ya ki mulasara marang wujuding Candra Virawa iki mboya bener lan iki mboya bener. Sebab durung titiwancine Candra Virawa racut saka raga kita ngger mangkono. Nanging kula menika namung bingung nggen kula badhe pun suwune sak biyantu dening anak kula mantu Ngastina menapa kula kedah sak biyantu dhateng pun para Pandhu
awit kudrat ing jagat menika sampun mestaken bilih para Pandhawa menika satya ingkang bebudenipun becik. Sekada sapa Pandhawa ki ana eleke nggih. Ngono lho. Kurawa ki ana apike senajan watake angkara murka, ya mung gandeng ala lan becike kuwi luwih akeh alane. Mula Kurawa ku kondang eleke, ngono. Ih, kula sampun mangertos perkawis menika. Lah, banjur karep kita kepiye? Wah, nuwun sewu kula. Ya. Kula bingung kedah netepi ingkang pundi kula menika jejering tiyang sepuh. Ngene nek cara ulun ngene, nek cara aku lho iki. Jeneng kita kuwi ora melu Pandhawa ya ora dadi perkara, ora melu Kurawa ya ora dadi perkara. Liripun aja lara ati lho kita. Mboten. Jeneng kita ki janjane ora enek wae Pandhawa karo Kurawa ki tentrem. Nuwun sewu menika badhe wonten dewa kula Pulasara. Aja. Iki mong panjenengan iki mong nentremke marang apa kang dadi penggalih kita kang kaya mangkono iku mau. Kersanipun wis ngene ya nggih. Ulun jarwani. Ana ing Prajanegara Ngalengka kuwi ana satria sing jenenge Kumbakarna mbiyen. Kumbakarna kuwi adine Dasamuka, adine Rahwana. Kumekaten. Iya. Rahwana kuwi watake bengis, watake angkara murka, mubal babal ing karepeson kuwi ora iso tindakke dening sapa wae. Mbok dewa kuwi ditantang karo Dasamuka. Ya ulun nganti judheg biyen. Iya. Nanging Kumbakarna kuwi harikala brubuh Ngalengka, dheweke kuwi mboya kok mbelani marang watak angkara murkane kakangne ya kuwi Si Dasamuka. Nanging Kumbakarna mbelani marang bumi Wutah Gedhe ya kuwi Prajanegara Ngalengka Diraja. Lah rek rembug nggih. Jeneng kita yen to bakal belani Prasata Kurawa kuwi aja kok Kurawane sing tok belani ning kawulane. Yen to jeneng kita arep belani karo Duryudana sak kadang iku aja belani angkara murkane. Nanging belanana apa sing dadi kewajibane? Bratayuda jangkaning jagat lan wis mesti ning kodrat nggih. Nggih, Kakang Semar mriku. Teko iya. Ateng iya nggih. Mripate ora. Pailun ngapa? Anu. Madosi Ratu Gusti kula. Sapa? Sinuwun Prabu Salya nggih. Gek sinten melih? Wis kondur. Waduh. Ketinggalan sepur niki kula. Pripun? Selora. Inggih selo. Aku mlebuke lulang aku. Nggih. Mboten napa-napa gek ngetan mau. Kula niku mboten gek kula arep-arep ngoten niku mboten Mas, mboten. Pun gek sak selamu wae ora apa-apa. Oh ya ora selak butuh. Dit kintalan. Narada matur nuwun ya Narada. Iki Kakang Semar. Aku reti pambegane Sinuwun Prabu Salya kae janjane gampang-gampang angel. Nek gampang-gampang tenane angel ya ora iso disuwawa. Ha iki. Aku teko ki age arep ngomongi nek Sinuwun Prabu Salya ki kudu duweni ati sing ora mihak A lan ora mihak B, teges kudu eneng tengah-tengah. Iya, anu nggih Kakang Semar leres. Ya iya. Kudu netral. Aku tahu lho terus ngapa. Numpak motor ning perapatan ngono kuwi. Heeh. Karepku ki karep saka gigi siji tak oper nang gigi loro. Heeh. Malah netralke. Terus ayo meng ngono kae motorku. Aku terus reka-reka ndelok mesin.
Lah ning sapa ning perapatan? Komplit ning Sukir, ning Wira, ning Paina komplit kabeh. Ning ya tenan kok Wira ke nyenengke kok. Ngapa? Omong-omongan karo aku ki to. Heeh. Ngger ngece aku senengane aja cedak-cedak Bagong kok nek kelecehan petel gundulmu aku. Wong karapanmu ki petel kok wedine nek kelecehan. Wah. Iya. Dheweke genti mliriki aku, mbok ya ora mlirik-mlirik ngono kuwi. Terus le wangsulan, ha iki cen mataku ngene kok. Sak rai meng motor truk. Matur nuwun ya Narada. Akeh luputku, akeh lupute Prabu Salya. Aku sing njaluk ke ngapura. Iki Kakang Semar.